Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Botang lupa ngenek aku. Dek biyen wis tak tukoki pucuk tali sakotangi saiki lha kok ilang tak kirane nuwun nyanyi tanpa pamit raya baru apa kowe layu karo aku iki lajeng jane wujud katresnanku cari kowe nang aku lakon mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ngilang ning ndi aku goleki ali kota golek masak. Iki mustahil tak konggarake ngerko baru sayang aku bisa tapi malah karo pria siji wes cukup mung seneng wae. Bukan mas aku ganti aku orang lagi yang ketinggalan bareng ake mesti Hai kotangki kasimpen kekayang pati Hai kota kasih tresna bukan suci. asik. Asik. Terus coba diri aku mohon kono baru anda terjadi. Dek biyen wis tak tukoke pucuk tali sakotangi saiki lako ilang tak isine urung nyanyi tanpa pamit rebahan apa lali kowe karo aku iki ajang rekane nyamai wujud katresnanku cari kowe nang aku lakon mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ngilang ing ndi aku goleki hai kota. Aku nggak ngilang mas. Asik. Iki mustahil tak konggarake Asik. ngerko baru lagi aku malah karo pria siji yang cukup mung seneng wae. Bukan mas aku pasti aku orang bakalan yang ketinggalan bareng mesti Kali kotangki kasimpen kekayang pati Kali kota kasih tresna bukan suci. Kali kota kasih tresnaku bukan suci. Matur nuwun. Sami-sami.